kapan rampungnya ini ambane kaya ngene iki. Singkong wis tuwek kaya ngene iki. Kok ngoret ae randang dijabut. Mertua aku lho. Ora iso ndelok wong santai lho. Wah jenenge wong santai eneng kok dikongkon iki. Gaweane. Kaya ngene bongkore lho. Jare obat suket yo. Ora metu duwite maratuaku iki. Maratuaku iki sugih sae pelit Ram. Tapi ora apa-apa. Untung ndak pak anak tunggal. Tunggu ae DS tuwek. Tunggu ae sak matine. Engko ndak jelas nganu warisan ya warisan tunggal kena aku iki. Panas ngene, ya ora gawe wedang neh. Balik ae wis. Balik lah. Panas kaya ngene kok nang ladang. Saudi emen balik nang omah turu penak. Hey. Hai guys, dari mana? Apa kok ya kurang ireng lho. Ki panas kok ngene kok ya mlaku-mlaku kepanasan iki. Lah mlaku mbahmu aku kok ladang. Kok ladang? Wancane lho padha nunggu omah turu. Kipasan mangan jajan watik timen ladang ya ini iki. Mertua aku wis kurang gawean. Kurang gawean kepiye? Lah wong panas-panas ngene lho enake turu ana ladang. Ini ngopo nang kene? Kae nunggu bocah mau tak kon nyilih mik arep karaokean. Enak men uripmu iki. Ya dipenakke lah urip ki, aja gawe susah-susah. Ora lho. Kowe iki mau ki kok ladang tenan apa ora? Aku kok enggak yakin tok kowe nek kowe kok ladang ki mau. Kotor ki lho aku ya kok ladang. Cuma aku enggak gawe wedang. Kepanas kaya ngene. Bali lah aku. Ya kaya ini mangkate ya apa ya ini ya wis balik iki. Kan urung wayahe, wis balik. Ora gawe wedang. Iku kan sengaja iku alasanmu ben cepet bali. Ora lho. Bapakku kae lho. Wong tuwek bakal ngoret ae. Tak jeli tuku-tuku pas suket yo. Ya ora metu to. Kae. Ora dikae. Ora. Anu, aku ngerti nek mertuamu ki jane wonge ora pelit. Cuman kayane awakmu sing rasa dipercaya. Wah, engko anggere kae duit, mesti duitnya mbok entet. Ora dituku pas suket kowe iki. Ya piye wae iki wajib bersyukur. Oleh mertua ngono kae iki. Kowe rene mbiyen rak ya gur modal dengkul karo kolor to raan. Wes mono. Alah iki aku ya ngerti lho wong pas hajatan yo aku yo anu rewang. Syukur sampean ki cek gur anak tunggal meneh. Iya. Enak tenan warisane akeh. Tapi ini akeh lemah ombo. Nek ora jolan wae, apa tak gantenane wae kae? Apa? Tak ganteni. Apane? Bojomu. Kok penak timen lho. Padane wedhus ae. Ngene-ngene lho. Aku idamane bojoku. Apa idaman bojomu? Iya. Alah, bojomu ki terpaksa nrimo kowe iki. Lah. Omongi kok. Ora lho kowe megawe ngono kuwi karo mertuamu diwe duit apa ora? Ya ora. Ora diwe duit. Gak. Oh ya memang memper wong kowe iki ora becus megawe. Lah misale kowe iki ya dadi mantuku ya ora tak wehi duit kowe iki. Lah piye duit mangan melu wisan. Baju ditukokne, njaluk ditukokne. Rokok njaluk ditukokne, susu anake ditukokne. Kowe iki rene iki rak ya gur titip nyawa asline iki. Ya iya. Karo ku nyambung nyakone maratuwaku sing wis tuwek kuwi. Sak gandane. Oh, ya.
Wis lah aku tak bali yo. Wis kok nek bali, wong aku ya arek karaokean iki kok. Tumben-tumbenan bocah Yamene rong Bali. Ya menteri temen iki. NS nang kene. Aduh. To wae iki. Sing tukang ngongkon iki. Ngono aku panasan iki. Ora iso ndelok wong nyantai. Ya iki wonge iki. Rasakno wae. Ngono ra kowe. Ayo ora kowe. Iki semare kongkon nae tuane iki. Saiki nang ndi bosmu saiki ya? Bosmu nang ndi saiki? Anak apa iki? Iki lho, Pak. Peci ini bapak itu keplai. Iki, sip toko plak. Kotor Pak Tarsi Pak. Kotor. Tarsi Pak. Nyambut gawe Yamene wis Bali. Panas Pak, lali ra nggawe wedang. Alasan rugi aku yang ngene kowe. Kaya kewan Pak dingon. Wis, saiki sholat dhisik. Kok sapine kayak di red ki? Ya Pak. Ki lar ngeplay. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allah, tinggal sholat. Wis, kalau nggak pakan sapi, nyantai di sini lah. Mertua aku ambek aku kok kaya ngono ya. Apa dasar aku ndablek? Jane kok ngono ndi yo manut aku iki. Jane yo ora entuk kaya ngono kuwi. Walaupun dhek mertua aku ya padha wong tuaku juga. Gak ya aku yo padha numpang anu dhek. Selah, angkat lah, semangat.